saiki giliran bintang tamu apa anu Mas Andi TBC karo pasangane. Oh. Ya bisa karo. Diselamatke to. Diselamatke moro Mas Andi TB yo. Suwe ora jamu, suwe ora ketemu bisa kaya nesu-nesu. Lah, ora nesu piye? Lah, apa ta? Joget serampat iki saramban cukup. Joget serampat tak bosok ini kene. Wah, roh kowe ku bengi ganteni gugu, ngerti ora? Iki paham posisimu iku. Iku masalah internal ora kamu undak-undak sing Sia-sia iki maine golek bojo negara lho. Rumah samu kok nyepet. Dong adem dukung aglik. Hah? Ngerti ora kowe? Setok sabar inawuha maso. Diri Wong sabar kasih Pak Solikin. kakasih Gusti. Wong nesu bebas rasa dituturi. Tapi kowe iki nesu iki kan enek sebabmu sababe perkarane apa? Dan joget nganti 3 ramban kowe sak ramban wis cukup. Lho, kowe kudune kaya luwih bangga bahagia to. Diluwi kok. Yo pamunten lho iki. Apa-apa iki nek dimbere kudune seneng. Nyuwun sewu lho iki. Kowe bayaran umpama diparingi embuh kaluan. Lek lah, bangga ora seneng ora? Ya seneng. Mangan dimbori ditambahi kaya malah seneng warak. Seneng. Joget dimbori kudune malah seneng. Rumah samu nek ditambahi iku mesti seneng. Lho, pripun to? Oh iya. Kita Pak saya. Dari tambahi kudu seneng. Kudu matur Nek ditambahi mesti seneng. sampean saiki mau sunat. Nek pokoke ditambahi apa ngumpet sampean. Bojone sampean mesti kecewa kok senenge kok ndi. Rasul parahe lho, tapi yo nyuwun sewu lho. Iki masalahmu karo Mas Guru. Guru Tekan babakan internal mau
jatuh harga diri ini Mas Guru lho. Aku yo isin. Jadi kan dia perkara apa? Ora duwe perkara apa-apa. Lah ya nanti perkara kok sama terpelek ini pripun to Mas Guru? Lho kok embur wah nyepele iki. Yo jelas kan Mas. Jawabannya sama tidak konsekuen. Aku sebagai dulure lanang sing anyar. Yo, Bukan sih ya mas aku. Aku bakal kerja makanya nyuwun sewu iki BMC komplit lho iki. Dulur BMC komplit iki. Sama aja sembrono lho. Mas nyuwun sewu Mas. Sampeyan ndek perkara ora karo Mas TB. Ganti perkara. Kok iso kok beda kaya ngono? Astagfirullahaladzim. Roti kemben-kemben. Biyen saiki. Tinggine munggah amben. Kemarin raya biyen. Tenake dilumane. Ngomongi dikenane. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Loh, masuk. Lah nek kudu kok pakarane. Oh mangsamu. Rupaku kaya tunikamu. Tunikamu kaya rupaku keduanya. Iki tak ewangi. Ewangi, Mas. Lah nek sampean pancen di masalah karo Mas Guru enek sebabe aku gak apa-apa tapi kira duwe sebabe digawe koyo ngene. Gelo rasane aku sebagai kanca. Elang ngono Mas. Ora klambe, ora jarik, ora katok, ora kotang. Ayo. Ora wisis lagi popo. Ora jare ra kata ora ketani lagi popo goblok iki. Sing semua iki kowe. Apa Kowe iki tak belani. ora jare ra kata ora ketani lho. Parian. Ora jarik, ora katok, ora kotang. Artinya apa Mas? Ya rumro. Urung. Waduh, ora lirik, ora melok, ora nyawang. Iki lho gambarmu. Aku ya jatuh sebagai dulur lanang nek disuwiyo-wiyo ngene iki. Kowe ngerti? Seneng. Ora jare Ya. ora katok ora kotan. Masuk. Ora melirik, ora melok, ora nyawang. Iki lho gambarmu. Ada kono. Rene lho wis masa kowe. Kok kowe nyonya pangapunten lho, Pak. Kangko alhamdulillah. Komplete Pak Anom Dwijo Kangko. Hari ini luar biasa. Betul. Terus Anoman mau ketek kok Bos Mas. Hari jadi. Hari jadi yang ke-348. Maknanya apa mas? Nyuwun pangapunten, kula mriki Raden Dredeg sing mesti. Loh terus dek. Ora nyono, ora ngira, ora turu ya ora ngimpi. Saged pinanggih kalih jenengan. Kaya iki jugrukan Gunung Sari Keluberan Segara Madu. Dasar panjenengan kok dalang kondang kawentar tesih nang putranipun suhunipun pedalang wonten ing Nusantara nggih menika Ki Supraswada saking Blitar. Kowe ku nek ketemu Pak Bupati, Pak Gubernur, Pak Presiden iso ngelem. Lho Mas Kangko, Mbak Lem Ini paling harga diri. Kowe nek nang omah dalan panggung dalan nang omah sing nang live TikTok. Ketemu bangga kaya kejujukan segoro. Mas Kangko ki yo iso iki acarane napa? Hari jadi Ya kan? 348. Hari jadi Kabupaten Bojonegoro. tanggalnya pinter. Tanggal 20 hasilnya. 20 napa? Oktober. Saat ini hari jadi yang ke 348. artinya napa 348? Ayo terus ngomong ya. Sampai ini sudah gampang rasa nanti lo jadi tak dapat. Ini mati urip iki derek Pak Kangko. Ya kok? Iki dino awak dhewe iki derek kalian Pak Kangko. Beliaunya itu sebagai dalang sebagai pemimpin. Karena ini Kabupaten Bojonegoro menika beliaunya Bapak Bupati kalian Ibu Nurul pinangka wakilipun. Tapi nek bengi iki ning age sampean melu karo Pak Kangko. Ya wis apa? Paling ora kamu ngajeni lho. Ya kok ngajen aku takon bener kok 348 artinya apa? Wah nyepele ya nyepele iki. Apa-apa ki uripmu karo Pak Kangko lho. Bayarane melu Pak Kangko lho kowe. Yo ora iso no. Aja ngawur lho kowe. Aku barang bunyi iki melok iklan karo kepala dinas. Mas Kangko ki prasara ibarate bang mekar. Kok ora bayar kok melok kene ngopo? Tapi kan mantan Pak Kangko telepon Aku ditelepon panitia dhewe. Elah-elah. Pak Kangko kok bayari aku, Pak Kangko ini duit lho. Kok aku kok bayari aku? Nek kowe elek-elek Pak Kangko kok panitia gelo atine kek ora diparingi piye? Gak malah melok bosok awak dhewe. Ya kok? Lah nek panitia gelo Pak Kangko mau elek-elek hari ini harta banyak kamu jatuhkan Orang dibengi iki lah dibayar. ora dibayar. Ya kok biasa wae? Loh, tuban atuh aku bloro lho. Alah biasa wae. Kok biasa iki? Iki anu, wong Jawa ki sing tembung lambene. Nggih. Iki kok nganti ora dibayar kowe piye? Lah kok biasa wae lho. Kok biasa? Lah wis mulas lho.
Lunas iki omong no ngarep. Lah sampeyan ora takon. Oh sampeyan ora takon aku ngandani lancar. Sakurang-kurangnya aku ini kene pimpinan, neng arep dhewe iki pimpinan. Ora beda kaya wong salat. Wong salat iki ning arep dhewe iki jenenge imam, kuwi mesti pimpinan. Kudu kabeh ana karo aku. Salat niku sing arep dhewe sinten? Imam, Gurune imam, makmum. ngarepe imam. Wene. Ora tau salat kok kudu turu kok. Ya kek, omahku masjid kowe tau ning omahku to? Nggih. Heeh. Lah kok aku masjid kok sombong kok kan takut sing mimpin salat iku sinten? Imam, Imam anggon, neng arep dhewe. gurune imam, Makmum. ngarepe imam. Ora ana apa-apa. Bener itu, bener. Sampeyan nanti salat mboten? Salat. Nanti dhewe kajian mboten? Kajian layak. Layak. Tahu. Tahu melu salat jenazah ora? Tahu. Salat jenazah sing arep dhewe niku sapa? Manje. Tunggu sampeyan salat jenazah imam ngarep dhewe guri makmum naike ndur genteng. Iya. Durung karuan salat iku panggon ngarep imam. Iya, iya, memang kalau nggih matur nuwun lho, tau pani kok. Oke, wis belum pasti apa. Sing Pak Kang seperti ini lho. Nek sebagai pemimpin ini padha karo sopir. Ah, wih, ada sono Sopir iki pintu. manggon ngarep awak dhewe iki kabeh penumpang yoga sinden dagelan iki kabeh penumpang mati uripe slamete pagelaran iki ya suksese kantor supire. Nah supire kuwi Pak Kangko sing ngarep ya Pak Kangko. Ojo Rumono mobil-mobil. Ibaratnya nek cara numpak bis jenengan dadi sopir kabeh iki dadi penumpang tukang son. lah nyapa kok sampeyan dadi sopir? Loh, jadi sopir kan mengendalikan. Manggone ning Neng arep. apa kabeh sopir iki manggon ngarep? Sopir iki kabeh neng arep untuk menyelamatkan penumpangnya. Enek sopir manggon mburi. Apa? Sopir becak. Sopir becak itu sopirnya teng mburi, nek sopirnya teng ngarep diungut. Lah ya begini goblok to. Ya ngono kanjene. Iku lho Pak, ora iso mardiak ya karo TB. Iki aja ngono lho. Ya ngono lho. Astagfirullahaladzim. Ora rono ora rene iki aku kudu nutupi. Aku mergo seragame padha. Jarike padha. Ya toh? Lah kon yo padha irenge, tapi iki dina kowe gundul. Perkara wong kene iki golek bahan bibitan kaya dirimu. Bibit apa? Bibit berambang. Ini iki nggon bibit berambang ngono lho. Kowe cuma to sirahku dibibit lah aku nek iso nek ra. Tak mengindul kamuran Pak. Ah, piye. Tak belani. Ya. Jenengan bareng kok pripun kula matur sembah nuwun nur pinanggih jenengan. Ah. Jenengan pemimpin. Iki perdana awake dhewe ketemu aku barang ngono lho. Dalan ki rekoso. Eh, Bapak Haji Sukro Suwondo sak isone sukses duwe turun apa kuwi dalan kaya Pak Kanto kaya Pak Cahyo tadi. Kuwi mergo bebane berat ya. Bebane abot rekoso dadi dalan kuwi aja sembrono lho kowe. Dadi dalan kuwi apa? Rekoso abot ora mau mikirke paklinane tok, ora mikirke sanggite tok. kupingmu ngono bis. Rungono dalan iki abot. Api areke gumantung dalan. Wong dalan iki rekoso. Kowe nyepelke aku kuat lho kowe. Boten dalan niku abot apa enteng? Ya abot. Lah nek abot aku bengi tanggapan. Nek abot kuwi diselehno, nek enteng dilakoni. Lah bengi sik tanggapan ngomongnya abot teko kene ora usum-usum debok lho. Tok. Oh, 70 yuta. Tok. Oh, 80 yuta. Abot kok ndi? Ayo nek mari goblok kok tak. Maksudnya abot tanggung jawab e. Tanggung jawab babagan apa? Lho, api eleke kabeh iki gumantung karo dalane utawa sutradarane. Paham ora kowe? Pak Kangko piye carane ben bengi iki iso uripi pakliran iki Pak Kangko tugase. Yo ora iso sing nguripi kok Pak Kangko. Lho, Pak Kangko anake sukses kabeh sing miwiti Pak Kangko sing iso nguripi ya Pak Kangko. Sing nguripi kuwi tukang diesel. Gajah nek tukang diesel, son ramuni lampu ra nekan, opo sendalan sampean? Tapi sing duwe penting Sing repotne diesel lho, Pak. Iku to Pak. yo ora iso. Ora bisa sing penting. Ya sing Sing dodol solar. Lho, iya sing dodol ora. Lah nek tukang diesel ora nek solare arep dicop apa ya? Lah mau uyuwi apa piye bandangane? sing penting nek bakal solar. Apa? Gusti Allah. Lho. Ayo. Yo wis saya ngono. Niki niku hari jadi
Kabupaten Bojonegoro yang ke-348 mapan teng desa Kedung Adem ingkang dados Pak Lurahipun Pak Agus Hari Purwanto. Betul, kula diucapkan terima kasih kepada Pak Agus Hari Purwanto Kepala Desa Kedung Adem. Oh, jenengan mboten ngapal daerah mriki lho, Pak. Oh ya. Kula niki pun ngapal teng Kedung Adem niki. Kowe tau apa lambene? Aku rene wis pindho iki. Lah nek ping pindho jenengan mati dusune teng Kedung Adem pinten? Dusune teng Kedung Adem pinten? Yo ngerti ku mau ngaglek tok. Ngaglek tok kok sombong. Lah kula lebih seping pisan iki ora umuk lho. Kamu piye? Kedung Adem niku terdiri dari 5 dusun. Oh. RW-ne 7, RT-ne 40, jumlah penduduknya 6.744, rondone 500 sampai berapa lho kok ini Berarti kan rondo berarti kaya mau ikut-ikut nih. itu tak jelaskan aku pancen apal Loh, apa lo seapal-apalnya tapi rondo itu gak aja disangkut taut toh mas. lah ngopo Rondo ki wis ra duwe sapa-sapa. Uripe iki aja digawe gelo. Nek kirane wis ora tresno mbok dideleni nggone bali desa. jadi pangan kan itu wong Cek to, nek kami kuwi sapa? itu kami Kami doa kok kaya ngono kuwi. Agus matur sembah nuwun Ah. kula kaya takut itu kanca mesel Pak Karo Pak, kepala desa. kanca Sing pidato solo Pak. kanca Facebook itu malah kepala dinas pariwisata dan kebudayaan Pak Beni. Pak Weli ini dia rencang kula asma kinare Joko Weli Weli artine? Weli ku saka buke li saka pake Kowe kok ngawur omongan. Lah takut kalian kula niku nyuwun sewu dados lurah teng Kedung Adem hanya nembe 1 periode. Satu periode. Kali kula mbok kawontel Nek kanca. nggih kula nek teng Kedung Adem iki panggih Pak Agus mesti dijak munyer-munyer Pak. Teng mawon kali teng Gandu ra tau munyer. Sik. Ini yang lokalisasi lho kuwi. Hah? Jenengan ana sing apa? Lah kok ora ngopo karo Pak Lurah ya? Rumah sama Pak Lurah teng tumindak negatif. Loh, tapi ngono Nang ngono. Teng mriko niku nyuwun sewu panjenengan pikirannya itu harus positif. Jangan menuju Pak Lurah kok sapa gune mawon karo Gandu opo. tapi ngono ki lho. Pak Agus itu di sana memberikan sosialisasi Oh. bahwa di Kabupaten Bojonegoro saat ini harus bersih dari yang namanya komplek prostitusi dan juga lokalisasi. Wah, Bojonegoro wis ora ana komplek. bener. Mergo saniki zamane online. Saya kowe ndek apa ke tau ketemu aku jare tau liwat nang nggon ngarepe nggon komplek iki tau di semoni karo DKI. Kok malah aku sore-sore lah kok disapa karo tahu itu rambut dawa Barang bareng. Mas Tanjung Perak kapale kobo. Terus Monggo pinarak kamare kosong. kowe seniman ini kudune Jawa ya. Nggih, Oh, Jawa. Kota Jawa. Ah. Nggih, tuku duku Kabutan Meriam. Ah. Mangke kula mriku kali lek lam. Sekarang kan kok sumber minyak. Oh, sebenarnya. Kita aja sembrono lho. Lek lan iku suatu pucuk pimpinan bedane kali beliaunya Pak Kanto. Ah. Sing duwe gandul. Gandul rasa. Pak Lan SMK Gama Mbah Lan. Kowe kok iso mok seriah-seriah. Wong tuwa iki paling ora kudu diajeni, kudu dihormati. Wis ngerti, Mas. Mergo awak dhewe sebagai wong tapi kudu hormat karo wong tuwa nek pengen pinter. Terus Oh. wong tuwa kuwi luwih pinter kudu diajeni. Apa kowe nek duwe iki kudu diajeni. Nah. Kowe apik mesti. Baru sapa? Uturane mesti becik kira ngerti. Biane Mbah Lan ukiran. Lek lali lho. Heeh. Biane ukiran, omahmu ukiran to? Dari sapa? Ku tau mampir nggonmu sapa ukiran kok ngisor. Iki dipangan rakyat. Tapi yo rasa sewiyah-wiyah karo suatu pucuk pimpinan wong tuwa kados panjenengane Lek Lan. Sopo kuwi asepe ampuh. Nah. Apapun itu nek tuwa kuwi mesti apik. Wis apik, pinter. Nek kowe wong nom pengen apik ben pinter kudu ngajeni Lek Lan. Lho iki lho anake Lek Lan. Saking Pak Weli matur sembah nuwun Pak Weli. Maghrib, ayo padha nyangking ember menyangkal nyangking timbo. Terus? Mumpung saya urip sedepo nyawer ing sawah sedhen mlebu swarga. Pak Duta DPR Pak Tekno swarga ora iki.
kowe yo nyampe gini. Kok iso rono iki lho seniman jatuhnya di sini. Yo saya urus. Oh. Kowe urus. Jenengan mau sanjang ya sing tuwa iku luwih apik timbangane. Iya, sing nom. Tenang kuwi. Apapun itu sing luwih tuwa kuwi luwih apik timbang sing nom. Durung karuan Pak. Durung karuan sing nom iku luwih elek, sing tuwa luwih apik. Kok iso? Jenengan ngerti patih sengkuni. Ngerti. Niku nom apa tuwa? Duwe. Puntadewa. Nom. Apik disengkuni karo Puntadewa. Yo apik ngono dewe. Lah kok jalan sing tuwa sampeyan dene dalan ngerti wayang ora? Jatuhnya Ini lho. Sampeyan ngendikane dirungokno kiai kathah. Ojo ngekeki falsafah yang menyesatkan. Kok sing tuwa luwih apik timbangane sing nom. Sing ge contoh aja panganan lho. Contohnya lho. Panganan. Wis tau mangan buah to? Pun. Pelem. Wis tau mangan to? Pun. Pelem nenek tuwa. Lagi Nek nom kecut. salah tau mangan ta? Mati. Salah kene nek tuwa tuwa. Lagi nek nam. cepat. Apa-apa panganan apa wae. Kuwi luwih enak sing tuwa timbang sing nom. Lah kuwi lho. Ini Pikir mikir panganan, ojo ning wayang tok. pun pasti. Pasti. Yakin. Salah masih. Ah, Panganan apa ae nek tuwa luwih enak timbangane. sing nom. Kula tak takon nggih. Karo. Jenengan pun nate maklum jangan bung. Yo tau wis seneng aku kok. Nate nggih. Wis. Jangan bung niku dalile saking apa ya, Pak? Ya saka pring nom, Sing digawe pring nom apa pring tuwa? pring nom. Lah ngapa gawe rasa kok pring tuwa ben noblok tak bisa. Ya lah mesti aku sak seneng sing tuwa sak seneng nom. Mon sewu. Ya on iku to. BTP. Aku dhewe wangono lho. Iki mesti konsep iki yo, Pak, ini panganan yo gak pas. Ah. Cara wayang yo kalah. Ah. Kudune konsep pemikiran ku dirubah. Piye? Ning gone barang antik. Lah iki lho. Apa wae barang antik saya tuwa saya larang. Betul, wayang lho, saya lawas, saya larang. Leres gamelan saya tuwa saya antik saya larang. Kayu jati saya tuwa antik larang. Emas-emasan saya tuwa ya saya larang. Iki lho, iki lho nggo patokan wis mesti pas. Dadi nek tuwa iku luwih larang iki. Kowe larang timbangane sing nom barang larang kuwi mesti apik. Ngono lho. Kowe mare ra tau ning mawon karo ning jati. Kalau sing kowe malah kayu, sing nom sing larang. Nek kaya iki larang. Oh iki murah gitu. Kowe iso malah dikok nang gone mawon karo gandum meneh. Ah, 348 merupakan angka yang istimewa. Iso sembrono lho. Iso bayar, kudu iso mblung, iso buka, Kudu iso nutup. kowe kudu ngerti karepe tenan aja sembrono lho. 348 nya dijumlah. Niku 3 tambah 4 7 7 tambah 8 15. 15. 15 niku tikus. Wis oke. Lah nek gimana? Maksudnya apa? Ini melas kok. Tikus. Lah nek rolas. Jaran lho. 23 Kalau likur yo kepek. 23. Wo. Wis likur. Likur mawot. Terus iso terus. Aku ben pangkol. Pak polisi. Apa lagi? Sampai Pak Polisi. Aku yo wis mulai apal. Apa ya? Ngono nang aku dipecat nih. Iya. Maksudnya 3 4 8 3 artinya landasannya 3 betul-betul. Apa itu tiga? Agama, budaya, dan negara. 4 itu artinya 4 itu kiblat wong urip, kiblat papat 5 Pancer. Pandowo. Anjir. Sampai itu jawab banter salah. Umumnya itu iki dagang pasti mau pancer. Pak Timur itu Pandowo kan. Aku ngerti, sing tak ngomong iki kontrak iki blak apa ora perkara wayang. Lho lah iya kok kiblat papat 5 Pandowo atau Pancasila. Kok pancer? Sampai Ini ilmu Jawa iso iso. papat artinya kiblat 4 8 artinya dengan landasan Pancasila.
insya Allah di hari jadi Bojonegoro yang ke-348 tidak meninggalkan agama, budaya, negara dengan satu kiblat, satu tujuan dengan landasan Pancasila. Bojonegoro menjadi Bojonegoro yang makmur, bahagia, rakyat sejahtera dan membanggakan. Amin. Alhamdulillah. Iki kula nderek urun rembug, Mas. Iki rasane klusu-klusu meludu. Kula tinimbalan dateng mriki sarengan kalian panjenengan. Niki pentasnya dateng Ngaglik. Ngaglik. Ana kire gejeglong. Muga-muga wong Ngaglik rezekine saya gumolong Allahumma. Amin. Wong jenenge seniman dagelan kene paringan. Supaya ini saged ketompo kepenak dirwane ya saya kepenak. Ana apa wadahi tampah? Apa kuwi, Mas? Wong wedok adem muga-muga tambah berkah Allahumma. Amin. Mangan apem campur sayur. Apem campur sayur. Nggih, masyarakat Gedung Adem panjang umur sedaya. Lho, aku parikan ditampa didongane wargane ya padha seneng. Pak Kangko, ndonga nggo parikan ya ketampa padha seneng. Ayo ganti. Iso ora? Ingangi seneng main, Bu. Meriam warnane loreng. Apa kuwi? Lek lan kula rokoke dhewe. Mau kabeh wis keduman, aja kepelekne wek lan. Rokok wis duwe panganan disediane apa-apa ana. Wis ora kekurangan. Boten nyuwun sewu. Kenapa kula keparikan ngaten iki? Kula niku mung benerke panjenengan kali gandul. Lho, kok sama bener iki? Kowe mau parikan gawe Parikan nggih pantun. donga gawe parikan. Pantun. Rumangsane napa bener donga damel parikan ngaten iki? Ya bener. Napa enten alim ulama, para kiai, para ustaz ngomong kowe ndonga gawe pantun, enten sing ndika ngaten niku? Ya ora enek pejabat-pejabatnya cok nganggo pantun sing gari-gari supaya ki tambah menenang ning masyarakat. Itu hanya untuk bertanda tapi bukan untuk buat berdoa. Nek sampean ndonga gawe pantun, malaikatnya kete bingung. Kok iso bingung? Saniki nek ndonga damel pantun, imam teng masjid apa mboten bingung? Piye? Wayang nyimpen salat Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo di tengah alaskul alibi biro bina. Ini salat gane jam piro? Kon jenenge pikir. Yo gawe pantun. Lah iya. Donga niku sing blokoke mawon masyarakat paham, malaikat nyatet ora bingung. Lah terus dongane piye? Nggih muga-muga warga Kedung Adem khususipun warga Bojonegoro insyaallah pingaringan tentrem rahayu cedhak rezeki adoh bilahi selamat donya lan akhirat amin Allahumma amin. Donga tuku apem dua tampah. Wong mendem mesti rumah yo. Kowe mari kaya ngono, awak dhewe iki ning ngene iki kowe iki tak elingne ya ora kena. Napa? Nek kamu nuturi, tapi kowe dhewe lu ngelingno awakmu ya ora iso nyuwun maaf to. Ngomong. Kowe iki dulur, iya to. Duwe dulur lanang wedok kowe iki sebagai kakang bareng. Bapakmu wis ora ono lho. Lah ngopo? Bapak Sandirono Menying, dagelan kondang senior, panjenengan gadah romo, sehat seger waras. Paling ora ki ngeki culuk ning gone adi-adine, lagi meni culuk ning gone wargane. Paling ora omah ki dipadangi dhisik, lagi madangi wong liya. Lah salahku nggon ndi? Ya tetep kleru jeneng wong tuwa aku kuwi nane nggone makam Tuban kuwi makame wong tuamu suket jembrung ora tau tili ora tau sekar. Sakaro pisan. Lah, setahun pisan ora kleru, Pak. Lah iya. Nyekare gone Sandirono bapakmu jenenge Menying. Lah kok sing sekare siseke jenenge kok iso Siti ki sapa kuwi? Ya anakku. Jenenge yo malah iki gawe logo ning gone ajine sing apik. Kartu kleru. Kleru. Sing kuburane Pakku. Pakmu ngene tak tutne Pak betul-betul. Menying Sandirono. Lah kok malah sing ditangisi iki Siti. Nyekarku jam piro? Jam 5 sore. Anane jam 5 sore aku nyekar ning Pakku, tapi sing tak sekar kok Siti. Mergo ning jam 5 sore bapakku dolan ning Siti. Lah kok sebelahan hubungan apa? Lah gendane ta. Lah kok wis ana kok iso gendane lho. Gini. Lek lampu ora kan mesti simbol, kowe kayak rokok mburi-mburi. Apa kowe? Ya aku ora melu-melu. Mas guyon Mas iki pacare iki. Pacare sapa? Pacare David iki. Oh,
Gaul ya. gaul patare David matur sembah nuwun lek lama sampean jenengan kenapa teh asli Jakarta Pak. Iya. Oh, pancen biyen iki ning gone Jakarta. Ya Ning gone minyak. mau mlebet mriku matur suwun lek sampun diparingi panggenan damel dadak. Ah, iya. Daharane Komplit. banyu mili komplit, Ah. makan komplit, aqua, teh kopi cuma pak. Ya. Seneke ana jenang, ana lemper, klengkeng, golmu insyaallah komplit kabeh Pak. Omah kok pate pecotot. Apa to? Bolu. Kok bolmu? Lu Jakarta nih bojone goremu. Lho. Lu gue, golmu, golku, golmu, gol gue. Komplit rasane Jakarta. Kuwi jeneng panganan ora sebutan. Jeneng wong kok iso. Lu ini Jakarta gitu Mas. Ya. Lu gue. Ya, bener. Gol lu, gol gue. Jakarta nih bojone goro, golmu. Apa kamu sudah lama di Jakarta? Lah gue kan sering ketandai sama Pak Lin di sana. Palang. Palang. Ayo jadi Mas. Oh, Jakarta dari Jakarta. Palang dari Pak Lin. Pak Lin. Nah, terus? Rame pesane. Rame. Berapa hari? Oh, gue hampir 1 minggu di sana 3 bulan. 3 bulan. Ye, main dong sama Pak Kangke. Kangko. Ayo jadi goblok. Bahasane. Oh, gue di sana sebetulnya atlet Pak. Di Jakarta. Apa aja? Ikut pon. Wah, pekan olahraga nasional. Nah, atlet Atlet apa? karate, pencak silat, gue di sana. Pencak silat. Lo tapi mobil lo terus dibagi. Nyon jauh. Kok si Dene keluar Pak? Ini sebentar. Loh, ini bro, praknya. Asli Bojonegoro. Ali Bojonegoro. Wah, hebat. Ini kan nyekar kepiling mau gitu. Ya, Bojonegoro ini bibit-bibit unggul ini oke. Oh, disusuli sasak ini ini. Burung taring-taringmu ya saka Bojonegoro Wah, kabeh. betul. Oh, Bojonegoro bukan hanya senimannya Pak Yakundang. Ah, ya. Mergo kenapa Bojonegoro itu hebat karena sesuai dengan plat mobil. Pak mobil apa hubungannya? S. Bojonegoro ini pak mobilnya? S. S itu sih? Sumber minyak ini pun luar biasa. Pulau api bensinnya terbesar kedua di seluruh Jawa Timur. Betul, karena ada sumber minyak kalau plat mobilnya di S. Jadi ini keadaan daerah itu tergantung plat nomor. Betul, menyesuaikan. Itu tenang. Oh, sejarah asli. Bahasa ini Surabaya pekan. Kan tidak laut. Oh, ini laut. Tak boleh nanti laut, siapa pun tak boleh ikut. Yo rondo cocok Pak. Iya, iya, iya. Bahasa ini saya jejak-jejak. Lah Tuban yo es. Ayo. Karena Apa mana gon sumber? karena di sana banyak sekali makan sunan. Oh. Sunan Bonang, Sunan Bejagung, Sunan Gesing, Sunan Dar, Sunan Kong, Sunan Bulan. Masuk Sungadar beriling mau sebut nih. Ya karena banyak makan sunan. Oh. Solo, golku. Solo golku ini pelatih AD. Adi. Karena di sana akeh dalan. Oh, lo pelatih AD. Nah, penjenengannya Pak Purbo, Mas Cahyo Kuntadi, Partoyo, niku nggih karo segeran. Apa dalan-dalan? Nah saya mlaku ngono. Lha apa? Saya ada Jakarta kok B. Kan sering banjir. Sisi kelas satu aja. Lah ku di Ponorogo. Napa? Kok iso AE? AE. Ponorogo hubungannya apa karo AE? Ayo. Karena Ponorogo itu daerah Riau. Loh, hubungannya apa karo plat kuwi? AE, Riau ke Singati. A, E, A, E, A, E. Umum Riau Singati. B, O, B, O. Ya, kita Henry. Tapi ya saya tuh, Ya. upami Pak Bojonegoro pelatih es ini sumber namun sumber minyak Pak. Sumber apa nih? Sumber seni. Betul. Lo senderatari wonten ing kedung-adun kok nggih wonten. Gaseka, tepuk tangan untuk Gaseka. Wah, luar biasa. Kawit sore wiwit nanti tumekane saiki ngantase legah matur sembah nuwun untuk Iya. memeriahkan acara pada malam hari ini. Betul, betul. Matur sembah nuwun.